Bargawa apa? Lehmu arep rabi sok kapan nggih? Wah, kena ngopo ngrembu kuwi? Lehmu arep rabi sok kapan? Gah. Lho. Kok wegah piye? Wah, aku ora arep rabi. Sebabe apa? Wong urip ana ing alam padang kuwi duwe kewajiban mangun bebrayan. Sebab aku ora wani pitukane. Pitukane wong rabi apa? Pitukane wong rabi siji kudu duwe bondo, loro rupa, telu kawasisan. Monggo aku rupa ora, bondo ora, wasis ya ora. Tur maneh tumrap Bargawa wong wedok kuwi werna loro. Wong wedok werna loro? Ya. Wong wedok kok werna loro? Wong rabi yen salah le milih. Wong wedok bakal ngasorake derajate wong lanang. Nah yen entuk wong wedok sing bangun miturut karo wong lanang, ngabekti karo wong lanang, bakal dadi dalan swarganing wong lanang. Nah yen entuk wong wedok sing bedal-bedal kaya jaran ucul, gugu sakarepe dhewe, marah nyengkake ndang modarku. Mula aku wegah rabi. Wis ben aku kaya ngene.